Sehingga beliau untuk menyiarkan Islam itu menggunakan gunungan ini supaya penampilan wayang lebih keren. Lebih keren. Nah, bentuknya ngeten iki. Niki termasuk gunungan lanang. Gunungan lanang boten kok. Nggih rada lincik tapi gambare nek lanang ku ngeten iki. Nak wadon niku gambare enten naganipun wonten telaganipun. Nggih. Tapi niku wontene pun zaman Pakubono. Bakunipun nggih ngeten iki, elek ngeten iki. Ini elek zaman semono ini luar biasa, ini direkayasa sedemikian rupa bisa diterima oleh orang Islam, oleh orang Buddha, oleh orang Hindu, oleh orang Kapitayan. Ini bentuknya mau bayang ini. Secara fungsi sampun diaturaken Pak Dalang Bagong, Pak Pur ini tenggene seniman namanya pun Pak Dalang Bagong. Sebagai pengawal dan penutup, pengatur waktu. Yo ngatur waktu nih menungso nak ngene, ngiwong ini ki sik enom, ngiwo. Jenenge ngiwo ki rata-rata kelakuane menungso sik ngiwo. Namun mulai manter, nah iki manter niki pun wayah tengah wengi. Niku nek wong culuk ya sang saya dalwara sabyo kang lintang kumedhap ngoten niku. Nek pun ngeten nganan ngeten berarti wis nengen. Jadi nengen wis menuju ke arah Sang Hyang Widi. Wis nyadari nek wis tuwa. Niki fungsi. Terus dalam adegan napa menika adegan ganti adegan. Jadi misalnya pun bar lingguan arep perang ten nggih mesti di nama niku diwiwiti gunung diunggahne berarti iki arep ganti adegan. Niki saking fungsinipun. Saking bentukipun ngaten nika. Sudute 5. Sudute 5. Yang wong Islam gambarke sholat 5 waktu. Yang wong Kapitayan niku gambarke cipta rasa karsa lan budi manunggal jadi siji. Mulane bentuknya lincip munggah. Nah wis lincip berarti sudah mengarah pada satu napa menika arah. Wong Jawa niku pun nggih benten malih. Niki nak wong Islam niki gambare amarah, alwamah, supaya mutmainah, papat. Arah itu satu ke pancernya tengah niku. Nah niki, jadi sudah mengarah ke satu pancer. Jadi nafsu ini buatan dihilangi, tapi ditoto sampai bisa satu titik. Nah niki. Jadi termasuk garapan nafsu gitu wonten. Niki secara bentuk. Jadi secara bentuk gunungan itu wis istimewa. Mau tekan Pak koyo sekolah mawon biasa mawon mangke nak punya tanggal. Nggih. Dari wujudnya ngeten iki saka sudute digawe 5 itu tadi. Kalau semakan belum terpikirkan tentang yang namanya konsep Pancasila. Sehingga ilmu tingkah laku sesuai dengan Pancasila ini konsep pun tidak wonten. Yang ada konsepnya adalah siji sholat 5 waktu, loro rukun Islam, telu napa niku cipta rasa karsa lan budi, papat amarah alwamah sufiyah jadi satu. Jadi kesimpulan itu bisa diterima oleh semua pihak. Mulanya Kanjeng Sunan itu neng dindinggon selalu banyak yang datang, selalu banyak diderek mesti. Ini dari wujudnya, dari nama menika isinya. Ini isine niku sing dhuwur dhewe niku gambare manuk merak, manuro. Namanya manuro.
gambarke roh. Jadi nak tenggene jemblung di situ nek ana manuk manura senggae ya Rasulullah pintrane lawang swarga ya Rasulullah angumbi segoro iman beber lari Mekah Medina kendangnya beri tung gentung dang gentak drang terus golek ana kayu ning jati ya enggak ya Rasulullah kang urip ing pinggir wana ya Rasulullah golek ana ngilmu sejati salat wajib dolakono gambare manura Pak teng nggih Pak. Nah, di antara sela-sela itu ada yang namanya gambar kolo. Kolo niku waktu digambarke kaya dua polo, kaya buta niku wektu. Jadi sapa wae menungso renek sing ora dipangan karo wektu. Penyambung dinten tahun Pak